Selamat pagi, sampai berjumpa lagi bersama Mbah Dijoyo Mulyo Rasa Jati yang ada di Kembangan Kedung Waru Tulungagung. Kunci hidup sehat, hidup selamat, pikiran harus tenang, hati harus adem, rasa harus marem. Pikiran tenang, atine adem, rasane marem. Kuwi wong uripe akeh sehate timbang lorone. Akeh ayeme timbang susahe. Lek wong wis kadung ayem, penyakit ya minggat, lelara ya lunga, eneke mung adem lan ayem. Pikiran tenang ora gerangsangan. Atine adem ora panas. Lek atine panas gampang akeh masalah. Tambah susah. Lek ngopeni malah luwih susah. Mulane kuwi dongane Mbah Sisu iki sapa wae sing utange akeh pinaringan lunas. Sing di penyakit apa wae paringi waras, warsane kesane Gusti Allah. Amin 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 ya rabbal alamin. Wis gak mono wae Mbah Cilek ngendikan supaya iso teko pikiran adem, ati marem, rasane ayem. Amin amin ya rabbal alamin.